Dewang Supono mangadine weh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sangganipun para sepuh sampun keparengan jeneng lenggah madaning datur negari Ngastina Paman Harya Sengguni Eyang Mahatma Siwara Bisma Bapa Pramban Durna Rama Prabu Salya ing Mandaraka Kakang Prabu Ngawangga miwasangganing kadang-kadang kula Sata Kurawa sedaya jangkep sampun sami mapan wonten telenging Datulaya ing pangangkah nedya midhangetaken sabdanipun ingkang putra miwah Nalindra Ngastina Prabu Duryudana nanging iwa semanten sengkeling manah kula boten kadosa dinten sakmangke ngibaratipun Sang Hyang Surya ingkang kapepetan wujudipun mendung peteng satemah boten saged sumunar jibek bebeking manahipun ingkang wayah ing Ngastina Kanjeng Hyang namung jengandika Kanjeng Hyang minangka dados surya pepajaring manahipun Duryudana dinten samangke kula aturi paring dawuh menggah kados pundi anggen kula mrenahaken dhateng manah kula menika Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma. Om Mastunama Sidam. Sekaring bawana langgeng utu wonten timbalaning kadhawuh. Kosek to. Durung-durung wasana timbalaning Putu Prabu ingkang paring dawuh Kanjeng Hyang. Amung jengandika Kanjeng Hyang Mahatma Siwara Bisma ingkang saged mrenahaken manahipun ingkang wayahipun Duryudana. Nuwun sewu. Dodok selehing perkara menyang ngendi lan apa ingkang kapenggalih dening Putu Prabu Ngastina dutaning Pandhawa ingkang sampun marambah kaping 2 Kanjeng pamaning Pancala minangka dados utusaning para Pandhawa nedya nyuwun wangsuling negari Ngastina Ngendraprasta tuwin sak jajanipun gagar wigar tenantuk karya angka kalih Kanjeng Bibi Kunti Talibrata semanten ugi rawuh wonten negari Ngastina minangka wakiling para kadang-kadang kula para Pandhawa ugi gagar wigar boten antuk karya anggenipun badhe angrebat negari Ngastina lan Ngendraprasta sakjajanipun duta kalih cacahipun menika pangraos kula sampun nyaketaken lelambanipun Duryudana sak kadang-kadhian para Sata Kurawa kedah manjing wonten telenging perang ageng ingkang sinebat Barata Yudha Jaya Binangun. Lho la iya. Mesine ngono. Turtapane angin ngetal kandha ngawruhi marang apa ingkang kelakon ana negara Ngastina. Nalindra ing Pancala Prabu Drupada nalika prapta ning negara Ngastina ora mantra-mantra sipating Nalindra, malah sira Putu Prabu nggone ngacarani rawuh ing Nalindra ing Pancala persasat kaya ngadepi wong papa Riman Wulandara. Angka 2 tekane Kunti minangka duta pengawakaning putuku Pandhawa kepengin jabel Ngastina lan sak jajane ewadene Kunti ingkang mestine sira junjung derajate jer kuwi uga ibumu. Kuwi garwane ya kuwi si Pandhu Dewayana ateges kuwi isih ibumu dhewe parandene mbok anggep kaya wong ngemis, mbok anggep kaya wong jejaluk ana negara Ngastina, wekasan ora kuat nandhang apa ingkang sira aturake marang bibekmu Kunti. Trima minglar saka negara Ngastina bali marang negara ing Wirata. Putu wonten dawuh. Lelakon ingkang wis marambah makaping-kaping mau dadi pratandha puniyang isa nekseni lamun Putu Prabu Ngastina kuwi cukeng pendhawane adreng. Yen sing siji cukeng sing siji adreng menyang endi parane kan wurunga mesti bakal dadi dardah, dadi panca bakah. Yen to kateman kaya mengkono marata coba pedungen. Bakal pira kae wong kang padha dadi korban ora ngerti kenthang ki mbuning lelakon pojok plereting kahanan padha kasemyok ing aredan jroning peperangan. Bakal pira kae wong kang padha dadi waranda merga ditinggal mati marang guru lakine. Bakal pira kae para prajurit ingkang ora ngerti marang dodok seleng perkara mung dadi korban awit mbelani marang Putu Prabu Ngastina.
Mula to gandeng wektu dina iki isih ana kaludhangan ingkang mirunggan sarta isih ana wektu ingkang prayoga. Kudu entuke apa to? Terus oleh-olehamu apa yen to nganti putu Prabu kuwi gegeki negara Ngastina?